Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Dumateng sederek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan, ingkang muga-muga kabeh do paringono slamet. Amin. Slamet dunya, slamet akhirat. Amin. Diparingono kamulyan saka ngersane Allah. Amin. Mulya dunya, mulya akhirat. Amin. Lan dipun paringono ngapura sedaya dosa lan lepat kita. Puji syukur tansah kita unjukaken dhateng Allah awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan tasih dipun takdiraken dening Allah bisa bareng-bareng ngaji kanthi mboten manggihaken alangan. Muga-muga pepanggian pengajian siang menika tansah pinayungan ridane Gusti Allah. Sing bisa ndadekake lantaran kawilujengan kita donyane lan akhirate. Para rawuh sedaya neruske pengajian gek Selasa. Perkara sing rusakke iki ana pira yu? 10 ya. Wingi gek tak kandhake pira? 5 apa wae? Teko jawab sing kepenak lali ngono. Nggih ta nggih. Dadi 10 perkara sing rusakake menungsa donya akhirat niku antawisipun wingi sing wis tak kandhake. Nomor 1 medhit. Nomor 2 gumedhi. Nomor 3 cok gawok karo kebeciane awake. Nggumuni awake. Wing rusak kelalakon. 4 pamer. 5 dereng. Niki sampun kathah conto-contone. Medhit ki ngrusake kok. Kula kelingan biyen gek ngaji nang pondok didongengi kalih Pak Kiai kula. Pas ngaji ngoten niku Pak Kiai niku ndongeng kitabe ditutup. Ndongeng saiki nang ngoten ngendikane. Jaman biyen kuwi ana kaji rong judu. Ngertos rong judu ya. Sing lanang wedok ngono lho. Lah sing siji kuwi jenenge Kaji Dul Karim. Bojone jenengane Siti Karimah. Njur sing siji kuwi Kaji Dul Bakhil. Sing wedok jenenge Umi Bakhilah. Wah, jan cocok niku. Dul Karim ki maknane kawula sing mulya, bojone Siti Karimah ki wong wedok sing mulya dadi cocok. Ha sing siji Dul Bakhil kuwi medhit, wedoke Umi Bakhilah ki mbahne medhit. Ya. Ah niki masyaallah. Sing Pak Kaji Dul Karim niku pancen lumane tan kira-kira. Setengah saking kelemanane Pak Kaji Dul Karim niku siji wektu sore-sore ngarepe maghrib udan. Ki ana wong teko rono ngemis. Klambine wis bodol-bodol. Lek mlaku nggo teken wong wis ra patek rasa. Tekan tritiane nggon Kaji Dul Karim kuwi assalamualaikum Pak Kaji. Sonten-sonten sowan kula tiyang mboten gadah pun 3 dina mboten madhang Pak Kaji. Badhe nyuwun sak paring-paring. Kaji Dul Karim pancen wong lumo. Oh iya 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 iya. Kene jero mlebu mboten Pak Kaji ora wis mlebu kene. Nisbate pakaiane bodol,
kuwi tetep dilebokke jagongke kursi apik. Dajal sampeyane urung karuan kok. Monggo sare magrib. Kene kene. Mboten Mas Kaji ora, ora. Kene kene kene. Barus jagong. Kene sih tak aku tak nemoni wong wedok. Mbok Kaji dalem. Nyembelih pitik. Enten apa wis nyembelih pitik? Karo ngliwet 2 kilo. Wes. Akhire metos nyembelih pitik ngliwet sing lanang nemoni niki. Mandang wis manjing magrib. Kang, njuh saiki salat dhisik. Jamaah karo aku ya. Nggih Mas Kaji nderek mawon. Wis bar jak jamaah, ramung jamaah, tileki nang buri wis mateng mbokne pun. Wis ora lek ditata. Tata nang meja makan. Mandang wis rampung nata. Njo, Pak, saiki madang dhisik. Mboten Mas Kaji wong kula namung badhe nyuwun. Ora, wis pokoke manut karo aku. Tekan kula tanduki karo Pak Kaji kuwi. Ora oleh tanduk dhewe, kajine pancen jan lomo. Piringe ombo kebuaki. Pitike poteng. So itu dah wis ora dipangan, Kang. Tak tunggoh nih. Wis dipangan sarang entak tanduki meneh. Akhire niku liwetan segorong kilo iso entek. Pitik siji entek mergo anggere leren tanduki terus. Amanda wis rampung. Mas Kaji napa gandeng sampun dalu kula nggih sampun dipun paringi werni-werni badhe nyuwun pamit badhe wangsul ora usah Kang nginep kene iki bengi-bengi udan sampean kilek mlaku ora kukuh kok nek tiba nang dalan ndak kainan teko nang kene nginep kene. Wong omah semene gedhe niki ya mengetanggone aku karo Mbok Kaji kok. Anake wis do melu bojone kabeh. Rekane ora wis pake bali, ora kena bali. Nginep kene. Oh nggih. Malah wis bate wong ngemis pakane bodol diturokke nang tempat tidur. Kemule wae kandel wae. Ah wis barus kono wis kono turu sing kepenak ya. Ora semang piye-piye nggih. Akrana lek madang kuwargen. Mandang bengi jam 12 bengi krasa ngising. Balak judhek kuwi. Bengok-bengok ngundang Mak Kaji ora krungu wong kamare rada adoh ngono. Akhire arep dibuka mengko lawange dikunci karo Pak Kaji. Judhek. Saking ora kuwate ngempet niku ngising nang kasur. Walah jantung kok susah, aduh payah. Aku kinda sesuk ora ditukani karo Pak Kaji. Mandang wis esuk dibuka. Dibuka terus jan nyeluduk, ah Mas Kaji ngapa? Sedaya lepat nyuwun ngapunten apa? Inggih kula kelepatan ageng priye? Kula menika kepising teng kasu. Ora apa-apa, ora jarak kok mboten. Wong kula pun undang-undang Mas Kaji mboten mireng. Badhe kula kumbah Mas Kaji ora usah, ora usah. Kowe iki dayoh, aku wajibe mulyakake. Ajeng dikumbah mboten angsal. Akhire mantan sedo awan, gandeng pun radi siang Mas Kaji badhe nyuwun pamit. Oh ya, kosek sedelo. Mbok Kaji, dalam kae gagapke duit nang ngesak. Wah, jan lumane pol. Cukup ke ana 3000 nang sak. Nyah, kena nek arek bali ki sangu. Jajal, wong kok lumane kok ngono. Wong ngemis. Disembelihke pitik kon madang ngising barang. Ngono kok bali je sangoni jajal. Nek sampean durung karuan kuwi to. Leres mboten? Iku pangkat jiwa ya ora jengkel, ora kok teko lega banget. Awes mandang wong miskin selungos bali sing wedok dikandani mbokne dalem kowe sing ikhlas atine ya aja grumengan aja grundelan
Njuh saiki awake dhewe ibadah. Napa? Ngumbah kasur. Kaike disingi karo tamune mebengi. Ning kowe ora kena glendengan. Wis teko sing ikhlas atine. Oh nggih, nggih, nggih. Gotong wong loro. Gunung Blumbang cara kene. Mandan tekan Blumbang dicidhuki ngo ember iki lek ngumbah iki. Ngono iki goyang kok ora iso tiba. Akhire lak dikosoki. Lah dikosoki kok atos aja. Iki apa manut dikosoki atos akhire dijikuk, dibanting ora pecah. Iki ke tahi apa? Wah akhire lak malah dilumpukke diwadahi nang ember sing goyang kuwi. Dikuki kabeh. Wes terus diresiki kasure njuh, sik kasure diangkat dipe. Iki taine go bali. Awang atos kok niku. Mengko dambu-ambu ya ora mambu tai lah aneh to niku. Akhire manteng disepadake nang kon sing padang dobori kok kaya lantakan emas. Wujude niki lantakan emas. Wis yo mbokne saiki nanggon tukang emas dititikke. Iki apa? Mandang tekan kono gawon kang emas tilikke niku jebulane emas. Sing tukang emase kandha Pak Kaji. Niki angsal saking pundi niki? Niki mboten mas baen-baen niki. Niki nek teng mriki mboten wonten mas sing modele kaya ngoten niki. Ah niku terus diceritake. Niki ngeter-ngeter-ngeter masyaallah. Niki emas akhirat niki Pak Kaji. Wah nek ngono ngono mawon niku tak sadene mawon. Gini aja di sate tak tumbat tur regane luwe larang tinimbang emas sing kula adep niki. Wah akhirnya emasnya didual kabeh. Alhamdulillah mbokne. Awake dhewe ikhlas lek sedekah dijoli. Wis yo bali saiki. Wah mantang tekan omah hak duwite akeh. Wis saiki awake dhewe dandan omah. Sing apik. Engko nek wis rampung omahe dadi tuku montor sing anyar. Wah ayo oleh kemakmuran sing ora dinyono-nyono. Pamandang wis dadi omahe apa-apane apik, akajine dul bakhil iki lak ya. Mikir ora kajine dul karim kok pol-polan lek dandan-dandan iki duit saka ngendi? Mesthi lak ya tangga iki aja angen-angen. Gandeng arek takon ora tekan saiki kongkonan sing wedo. Kono mbokmu mbok kowe njajal medhayo nang gone Mbak Yukaji. Takon kae kok iso dandan-dandan kaya ngono kae kelantarane kepiye? Engko nek iso ade niru. Ah tenan. Akhire terus loro takon. Aja diceritake niku lek ana wong emis dadi cobyo-cobyo dikon nginep ngising dak piturute. Pas mandang wis bali. Tekan omah cerita karo sing lanang, kae iki ngene bapakmu critane ngene. Oh, ayo nek ngono gampang lek niru. Kowe takon ora wong ngemise kok ngopo? Oh, burung kono mbok takon. Akhire moro meneh, wong ngemise sekaya ngopo Mbak Yukaji? Wonge wis tadha tuwa, untune garek siji. Oh ya, bali omong sing lanang. Wis kono kowe saiki ngliwet 3 kilo. Nyembleh pitik 3 aja mung siji. Aku tanung dalan ngadang wong ngemis. Madang sing wedok ngliwet masak mateng, sing lanang nang dalan ngadang wong ngemis. Ono wong liwat. Kilek takon, "Kang, nun, sampean untune pira?" Mrene ngono. Sing ditakoke untune pira? Kula untune 3 di sampean ana 14. Anggrana wong liwat dicegat takoni untune pira. Mandang sing ping telune niku kula untune kantun setunggal ah sampean sing tak goleki. Njuh nanggon aku. Kuwi terus dijak mrono karo Pak Kaji disobyo-sobyo. Kon maduang tandu isak tutuke mandang pamit bali ora oleh ora apa. Kudu nginep nang kene. Papang genggon kasur ki 3 dijejer. Karepe nek ngising men 3 kasur.
Tenang. Wes mar kulo gembok. Wambengi bengok-bengok lek arek ngising pancen krungu Pak Haji. Wes kono rasakno wes. Ngising nang kono pancen sing tak arep-arep iki taimu kuwi. Ngono. Wah, akhirnya mandang semua rukatrek. Wah, sak kasur. Mandang usping telu, esok-esok dibuka. Wah, nyun ngapunten Mas Kaji. Kula duraka ngapa? Kula menika ngising nika telung kasur nika kebak sedaya. Pancen sing tak arep-arep kuwi mrene ngono Kaji. Ah, tenang. Pamit bali arek dikumbah ora oleh. Ora, kuwi engko aku sing ngumbah karo Mbok Kaji. Ora bagiane kowe. Bali ya bali tak sangoni. Sangoni. Tikel telu lho. Wandang wis bali njoh mbokne kumbah. Kasure iki telu gembos kok siji. Gowo nang blumbang. Mandang cemplungke diguyang kemambang. Masyaallah iki ya tetep tai jebulane. Ah. Ora dadi mas. Iki mergane sing siji iki wong lek iso dangko pancen ikhlas tur pancen atine iki ora dipamrih apa-apa. Anak sing siji wong medhit dadi lek sedekah ngono kuwi duwe pamrih. Akhire ya tetep panen tai niku. Niku gara-gara medhit. Mulane medhit iki diindikake Imam Ghazali kuwi ngerusakake lelakone menungso donya tekan a. Wong urip kok medhit ya jajal ngono. Paling-paling ngumbah tai wis to. Ya. Niki critane. Lah mula kula sampean iki kon ngedohi. Siji, nek kepengin selamat kon ngedohi medhit, aja dadi wong sak derajat sak pangkat awake dhewe iki bisa duwe ati lomo. Duwe watak lomo. Ya sak derajat sak pangkate. Medhe aja cok, gumedhe. Wis tak aturke gumedhe iki ora kudu tindakan. Kadang-kadang nong ati iki iso gumedhe kok. Nggih napa mboten? Kula niki mendel mawon namatke sampean niku. Ning ati kula niku mboten. Wong sakmene kok sing pinter kok ming aku dhewe. Kejan goblok kabeh nyatane kandhekok eh. Niki nek kula niku atine ngoten niki namine kula gumedhe. Ha wong sakmene sing pinter ming aku tok liyane bodho kabeh niku lak gumedhe niki. Niku dadi tindakan ati niku saged bahaya. Meroh wong sakmono kere kabeh. Sing sugih ming aku tok niki namine pun gumedhe. Iki senajan lisan ora ngucap atine mual ngoten niku termasuk tindakan gumedhe. Mila monggo awake dhewe do nata lelakone awake dhewe ati aja nganti tukul rasa gumedhe. Takabur niki ampun. Bab sing diparengake duweni sifat takabur niku namung Allah tok. Liyane Gusti Allah niku mboten pikantuk. Mboten pikantuk. Mula Allah le ngendikane innallaha la yuhibbul mutakabbirin. Gusti Allah ki nek presana makhluk kok gumedhe paling benci Gusti Allah. Makhluk kok gumedhe atitene kok tak sate. Niki. Sing nomor telu, kula sampeyan kon ninggal gawok karo lelakon apike awake. Dadi awake dhewe nek iso tumindak apa-apa ki aja digumuni. Dibalekke, aku iso ngene iki mung pitulungane Gusti. Aja muni aku. Liyane aku lak ra ono terus engko ngono iki. Lah niki naminipun gawok karo awake dhewe. Awake dhewe iki upamane iso apa sing apik ditindakake niki kula panjenengan atine kon bali. Aku iso tumindak ngene iki merga pitulungane Gusti. Aku iso diparingi ngaji ajek pendak Selasa iki ya pitulungane Gusti. Leres napa mboten? Nika anggere ati wis diajari kaya ngoten niku mangke kula panjenengan niku ilang rasa ujug. Dipayungi karo rahmat lan ridane Gusti. Dadi wah jebulane ngaji wis ditelaten-telaten iki lek nata niku lho sing jan angel pol. Leres napa mboten? Lah niki monggo. Aja nganti awake dhewe gumun gawok karo apike awake.
Nek awake dhewe iso tumindak apik, iso tumindak sing becik, iki balekno aku iso tumindak ngene mergo pitulungane Gusti. Pun. Papat kon ninggal pamer. Pamer ki ya ora kudu omong-omong. Aku kan duwe motor anyar ora kudu ngono. Wong pamer ki tingkah pola ki wae iso pamer kok. Kaya wingi sing tak contohke Kyai Ayu. Sapa winginane sing tukoke gelang karo bojone kan? Ya. Wah, sing lanang panen semangka tukoke gelang. Wah. Roncong 12. Dinggo kabeh. Mandang arek nang pasar, mangkat gasik tekan wetan desa kae kepethuk karo tanggane ditakoni. Kok gasik temen arek nandi yu? Arek nang pasar. Kuwi ngopo to lek ngene-ngene kuwi? Arek ngudohke apa? Iki ora ora omong pamer nih, iki tindakan apa? Kaya ngono wis klebu pamer. Paham boten? Masyaallah, jebulane pamer ki yo. Angel lek arek ngrekso ki angel. Wong kadang-kadang kula sampean ki yo ngono kok. Engko klambi putih. Rada arang-arang. Sae iki ana duwite abang-abang. Terus kepethuk kancane ana ndi Kang? Arek nang gelas. Ngemek-mek iki arep ngopo? Iki jerone lak atine napa? Wah, masyaallah jebule angel tenan. Ngilangi pamere awake dhewe iki angel tenan. Mulane ora dilatih, nek ora dilatih kula sampean kabeh arep golek keselamatan iki ora bisa. Leres? Leres? Iki sing nomor 4 kon ninggal pamer. Nomor 5 kon ninggal drengki, aja cocok drengki karo sapa wae. Karo tangga, karo dulur. Karo anak, ana kok wong tuwa iki karo anake drengki. Ana apa ora? Omong karo sing wedok. Akae anake sing karo amang diwehi mbokmu, anggo to. Wis sugih. Iki wong rene lho iki. Wah, niki mboten pikantuk. Kula sampean drengkeni anak lho ora oleh. Apa meneh drengkeni wong? Iya. Monggo. Drengki wah Kanjeng Nabi lek wanti-wanti iyakum wal hasada. Kowe kabeh aja pisan-pisan tumindak drengki. Fa innal asada yaqulul asanat kama taqulun narul hatab. Bab drengki iki mangan ngentek-enteke ngamal kebagusan sing wis dilakoni iki karo Allah dilebur kabeh. Kaya oleh ngentek-enteke geni maring kayu obong sing garing. Blarak garing niku nek dobong gelis entek apa suwe? Nek wis dobong dadi apa? Dadi awu. Pulo sampean walah lengi buat ah. Ora karuan ampuhe maca Quran seminggu katam. Mung pendak lebar salat maca sak jus. Poso Senin Kemis ora tau leren. Salat duha tahajud ora tau leren. Qobliyah ba'diyah dilakoni. Ah ning kok dilalah kok nglakoni napa? Drengki. Tanggane dandan omah iki kok ditakoni kok lek semaur kok jan ora ngepenak. Arti ndak nanti toyu sakarepe ngurus. Masya Allah, iki geng apa? Wong ora ngerti salah payahe kok dibidik ditakoni kok ngono. Jebulane nang batine iku alah, apa meng pangkate jono. Gawe omah kok kaya ngono gedene, kaya ngono dhuwure, nek ora lek ngutuyul. Niki lha ya mergo atine napa? Drengki. Walah kaya ngono kuwi nek kula sampean nganti tumindak drengki sepisan wae ngamal bagus sing wis dilakoni pirang-pirang taun iki karo Allah dilebur kabeh. Kok upamane lebar drengki kok kula sampean mati nang akhirat kere ora duwe amal bagus blas entek. Lah niki lah. Mulane muga-muga
Derek kula sedaya ahli selasan lanang wedok direksa karo Gusti Allah. Amin. Aja nganti padha tumindak drengki. Allahumma amin. Nyuwun pangreksa karo Allah. Bab Kanjeng Nabi lek wasiat tenan kowe kabeh aja pisan-pisan padha tumindak drengki. Awit drengki ini ngentek-entekke ngamal kebak kaya dene geni le ngentek-entekke kayu garing. Niki. Saiki nyandak sing nomor 6. Kula sampeyan iki sing nomor 6 lek kepengin slamet kon ngedohi apa? Nesunan. Apa nesunan kuwi? Dek-dek nesu. Ana apa ora ya? Nesu karo sapa? Iya nesu karo sapa-sapa kuwi. Kadang-kadang ana kok wong iki nek karo tanggane ora nesu ning karo bojone dhewe malah kerep nesu. Ana apa ora? Aku ya termasuk ngrusakke lakon. Omong bebojoan kok sing lanang bola-bali nesu ae. Angger gladeni ora kebenaran sithik, cekek dhewe ngono. Masya Allah, sing wedok nganti judhek. Walah bapakmu, sampean ki wong lanang kok cocote. Jadi rusak kabeh. Leres nang wedok niku. Niki dadi rusak kabeh. Mulane kon ngedohi nesu. Aja gampang nesunan. Ya arep kaya ngapa wong nesu ki iso dileksanake ning mbok ya diampet. Bab Gusti Allah lek ngendika nang Al-Qur'an setengah saking tetengere wong sing takwa maring Allah wal kadziminal ghaidho. Nek dong nesu, dong jengkel kuwi diampet ora dilahirake. Sampeyan nesu karo sapa wae? Ning diampet. Iki nek tak lahirke dadi ora apik. Niki tetengere wong takwa niku awake dhewe atine nesu ning iso ngampet ora dilahir. Sebab nek bola-bali nesu dadi ngrusakake lelakon donya lan a. Sing nomor 7. Oh nomor 6. Iki langsung nomor 6 iki. Iki nomor 6 iki mau. Saiki sing nomor 7. Nggih. Sing nomor 7 iku wong senengane cok mangan sing kudu enak. Ana apa ora? Ngombe nek ora wedang kopi kental. Ora gelem. Wah, pokoknya wedang kopi panas kental. Nek ora doyan. Niki mboten pikantuk. Jenengane apa jeneng ngapik-apik dedaran. Kula kelingan biyen gek pamit Bali saka pondok karo Pak Kiai dingendikani. Ya kowe engko nek wis nang omah ya kon nggih aja cok kulino duwe jam mangan. Aja kulino duwe jam turu. Aja kulino enak-enak pangan lan ngombe. Niki ngendikane guru kula. Maksudipun aja duwe jam mangan, nek mangan kudu jam semene, nek ora jam semene aja mangan iki mboten pikantuk. Ping pindhone nek jam semene kudu turu. Nek ora jamne ora turu, iki ora lek. Niki mboten pikantuk nek guru kula. Turu ki ya teko sak wektune sing kira-kira panjen ngantuk turu, nek ora semang. Mangan nggih ngoten aja duwe jam mangan. Mangan ki nek panjen butuh ya monggo ora usah. Niki nek guru kula. Lan aja cok kulino duwe kareman mangan. Aku nek ngombe nek ora wedang kopi ora. Kuwi mengko akhire cok dadi nelongso awake dhewe. Guru kula niku ngendika, biyen ki tau ana kedadean wong ku pancen karmane wedang kopi. Bandilalah medayo. Ngolah ngalehke ora oleh suguhan kopi. Meng diombe wedang teh wae ora diombe akhire saking kepingine karo wedang kopi iki golek kopi nang alas. Dibakar. Hale melar koso to niku. Mergo saking karman karo niki guru kula ngendika ngaten. Kula piyambak menika jaman semana ya ngono.
termasuk dadi favorite umben-umben ku. Favorit ngerti kowe? Favorite umben-umben kula niku kopi. Kuwi nganti pirang-pirang tahun lho niku. Angger esuk iki tangi turu iki sing kombe pertama kudu wedang kopi. Tur kula nek medang kopi niku kopine lek tuku nglegake nang banaran lho. Awet mbiyen. Nggih mboten kathah nek tuku kopine nglegake nang banaran iki ya selawe kerdus. Kanggo rong sasi, telung sasi ngono kuwi lho Kang. Niku ngantos pinten-pinten taun. Ning mandang akhire kula dipondhokke nang Sarjito. Niku ajeng wangsul niku karo Pak Dokter Agus Barmawi. Niku dingendikani Pak Kyai. Terus pundi Pak Dokter? Saderengipun panjenengan kundur, kula matur nggih. Terus pundi Pak Dokter? Mangke sak sampunipun panjenengan kundur saking mriki, kula nyuwun. Terus pundi? Sepisan panjenengan kendel ing rokok. Nomor kaping kalih kendel anggenipun ngunjuk wedang kopi. Pun niku kalih niku mawon. Nek sanese monggo. Niku kula niku nalika dipenging karo Dokter Barmawi niku kok teko atine nglegowo. Padahal sadurunge niku kula nalika dipondhokke nang Lestari kula niku arek bali dipenging karo Dokter Hardi. Sing nangani kula niku Dokter Hardi. Dokter spesialis dalam niku. Cina. Niku le sanjang kalih kula ngaten, Pak Kyai. Ya Dok. Ini nanti setelah pulang dari sini saya mohon Pak Kyai supaya berhenti merokok. Ning pancen kula aja urung gelem tekan leren. Kula niku jawab, "Maaf, Dok. Kalau berhenti kelihatannya belum bisa. Andi kata mengurangi aja gimana, Dok?" "Ya minimal mengurangilah. Kalau Pak Kyai enggak mau berhenti merokok nanti yang dapat kemanfaatan saya. Wong Pak Kyai masuk rumah sakit lagi." Niku Dokter Hardi. Lah kula akhire nyang. Kalau mengurangi gimana? Ya minimal mengurangi. Ning maksud kula mengurangi iki ora kok mengurangi jatah mboten. Wong kula niku wektal semanten niku nek ngerokok sedina sewengi paling ora rong wadah. Maksud kula mengurangi ngurangi saka wadah niku. Dadi lah mboten nek udan sak wadah dudur bareng lah ora. Lah saking setunggal. Dadi sedina sewengi ya tetep rong wadah ngono lho. Ning lah tak kurangi ini. Niku akhirnya dokter niku tak tembungi. Kalau mengurangi aja gimana, Dok? Ya monggo lah minimal mengurangi. Ya kalau boleh mengurangi saya akan berusaha mengurangi terus. Aku yang ngono. Niku gak zaman tasih doyan-doyan ning rokok. Atine niku nek kon leren jan urung gelem. Lah terus lebar niku kula pas ngaji nang Temanggung. Jagongan sadurunge ngaji ngeten iki omong-omong-omong terus enten setunggalipun khabaib. Kula niku pas arep ngempak rokok niku Habib niki takon karo Pak Kyai, "Das pundi, Beb? Kok wonten ingkang ngendikaaken terusipun rokok menika haram?" "Leres, Beb, leres. Krana rokok niki haram, ajeng kula obong niki karo tak empak." Habibe lek guyu kepingkel-pingkel. "Haram niku nek dipangan, nek diobong ngeten iki mboten haram." Krono panjenengan kula niku tasih seneng karo ngerokok. Ning nggih niku kula gumune marang Bali saking Sarjito niku dipengaruhi karo Dokter Barmawi niku teko nglegowo, lega lan ora kepengin lan ora alergi barang. Dadi teko tekan saat niki niku teko biasa. Lho niki. Awak gak seneng-seneng ngerokok niku kula niku dipengaruhi kali anak kula sing dadi dokter niku. "Bah, nopo?" "Mbok abah niku kendel ning rokok, Bah. Aku ki nek manut kowe padha karo gaman makan tuan." "Lah kok ngoten, Bah? Aku kowe dadi dokter ki sing ngragati aku. Lah kok kowe saiki mengeng-mengeng aku lek rokok kon leren. Lah nek aku manut kowe padha karo gaman makan tuan." Niku jaman tasih dereng purun rokok wis alasane ono. Dadi mila monggo. Kula sampean kabeh iki kon ninggal perkara-perkara sing ngrusakake niki wau. Antawisipun nggih menika sing ngrusakake kula panjenengan nomor 6 iki muringan, nomor 7 ne cok enak-enak napa?
panganan. Jadi nek dahar ngunjuk barang iki sak bisa-bisa dilatih apa anane asal halal. Ngoten nggih. Lan kula sampean iki nek ebak Kanjeng Nabi ora pareng kok nacat panganan niku mboten pareng. Kanjeng Nabi niku dipun ngendikaken Dewi Aisyah. Dewi Aisyah garwane Kanjeng Nabi. Nungan hijau pun ma'aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fitu amin kotu Kanjeng Nabi sak jege urip ora tau nyacat dedaharan. Dadi Dewi Aisyah garwane ngertos. Jadi nek kerso mundut, nek boten mendel. Niku Kanjeng Nabi diapuri dedaharan ki nek kerso mundut, nek ora mendel. Nek kula sampean kan kadang-kadang anak madang selalar sundi lah cepat jangan malah Jepang mongko kene jan ora seneng ngono kuwi alewan iki jangan apa mbokmu jangan malah Jepang cekek dhewe wah masyaallah niki nek kanjen apa mboten nate kula niki tiru-tiru kula niki nganti tekan sepriki sing jenenge tempe bungkil niku durung tau ngerti rasane. Mongko simbah kula niku bakul tempe. Ning kula mboten ate nyacat. Iki mbokan tempe niki enak. Nggih, aku ya menika ngono. Dadi simbah kula niku mboten ngertos nek kula niku ora doyan tempe bungkil. Bab kula mboten ate nyacat cepaki ya teko ora jikok ngoten mawon. Tekan bojo kula niku nganti tekan mati niku nggih mboten ngertos nek kula niku ora seneng karo jangan walah Jepang. Wong kulo cepai jangan walah Jepang ya teko tak adep mawon. Ya ora jiku mendel mawon. Niku ngantep bojo kulo mati mboten ngertos kok. Wong kulo niku mboten ati nacat karo panganan. Aku ebak Kanjeng Nabi kok. Doyan ya mangan ora doyan ya meneng. Apa menes sing kari-kari iki sing jenenge cilot aku jan blas lho. Ora niku ora rupane wae. Atine ora kepengin kok. Dadi urung ngerti rasane cilat kok ngopo niku, Dir. Apa meneh kok mi ayam ki lho, Yu. Kula niki dereng nate ilat iki kambonan mi ayam. Ning kula nggih mboten nacat. Wong anak-anak kula, "Bah, tak tumbas mi ayam ya, kono." Kula nggih mitek ngoten to. Mangke nek cepake niki, Bah. Oh iya, kono gletakke aku ya mitek ngono to. Ngantos mriki kula niku durung ngerti rasane mie ayam ki kok ngopo. Ning mboten nate nacat. Dap Kanjeng Nabi mboten pikantuk kula sampeyan ki nacat maring dedah. Dadi lan monggo aja cok mentingake ngapik-apik dedaharan ning ya aja nacat dedah. Kabeh iku peparinge Gusti. Nek kersa ya monggo didahar, nek ora ya teko mendel. Paham iki Pak nggih. Niki sing nomor 7. Sing nomor 8 perkara sing ngrusakake menungsa donya akhirat ya kuwi syarrahul wiqaq. Wong bebojoan ning lek tresna karo bojo jan kebangeten intlalintil wae nganti ora tau ngaji, ora tau jamaah, mentuk mrono mrene anggere sing wedokno ngarep lanange nang burine. Engko nek sing lanang arep wedoke nang burine ah ngono kuwi. Rusak ibadahe wong jur ora tau ngaji ora tau. Paham mboten? Ya niki mboten pikantu. Dadi ngrusakake lelakon. Sing nomor 9 termasuk sing ngrusakake maring lelakon kula sampean donya akhirat. Ya kuwi seneng banget karo bondo. Atine kemantil-mantil karo niki Masya Allah ngrusakake. Dadi nek kula sampean golek bondo kuwi hukume wajib, Kang. Wong urip nang donya iki ya butuh bondo. Leres mboten? Wong iki nek nang donya kok ora butuh bondo kleru. Ning sing ora oleh kuwi kemantil-mantil seneng karo awang ibadah ini orang anggo bondo ora dadi kok. Tak contohke. Nek cara wong lanang tak takon kula Kang. Sarung ki bondo apa udu? Bondo.
Terus nek sampean ora seneng bondo, nek salat wudhu salate sah ora? Lha iya. Mulane kula sampeyan golek bondo iku kudu ning sing ora oleh ki ati kemantil-mantil karo. Dadi bondo ki iso ge nyempurnake ibadah. Contone nek wong wedok rukuh. Rukuh niku ayo bondo ta yu. Asam jal sampean salat kok wudhu. Ayo ora sah salate. Lho niki. Mula monggo kula sampean le nyambut gawe ya sing tenanan kanggo golek bondo ning niate bondo mau ge nyagaki lengi ge nyempurnake lengi sing ora oleh niku nek atine kemantil-mantil karo bar nek ati kemantil-mantil karo bondo iki iso ninggal kewajiban wah saking senenge karo pitik ngingu pitik dilalah pitike ki rada gering. Wis arek maghrib ki urung bali. Walah kemantil-mantil karo pitik, akhire goleki pitik gering nganti ora maghriban. Iki jenenge kemantil-mantil karo bondo nganti ninggalke wajiban. Iki sing mboten pikantuk kaya ngoten niku. Ingkang nomer sedasa perkara sing ngrusakake maring menungsa donyane lan akhirate ya kuwi kemantil-mantil seneng karo derajat pangkat. Cara tembung sing is, sing rada mentereng ambisi jabatan. Wong kuwi anger sampean ora ngerti ambisi kok apa ya. Wong ambisi jabatan kuwi dadi ngrusak-ngrusake lakon. Kuwi tak critake. Kayak jaman dhisik wis kirang taun sprene. Ana wong kepengin anake iki dadi bupati. Wes pokoke iki wong tuwa duwe anak kepengin anake iki dadi niku semboyane pokoke aku kudu iso nuku pendopo kabupaten. Wah, akhire anake niki calonke bupati. Wah niku ragate mboten sikedhik tekan rampung ya iso dadi niku enteke 43 miliar. Sing geng ragat ini ku dadi bupati sak periode 5 tahun bayarane lek dadi bupati 5 tahun ini dilumpukke gembalekke ragate ora oleh sak pertelon sebabnya sing geng ragat ini ngedoli pabrik ana pirang-pirang puluh pabrik saiki siji wae pabrike ora ana sing iso bali niki wis rampung lek dadi bupati niku saking ambisine karo jabatan nanti rusak donyane. Dereng dangu ana meneh wong anake kepengin dadi wali kota. Walah, ling ragu ati entek purang-purang 42 miliar. Dilalae ora dadi. Ha iki bubar jalan kok. Aja omong-omong. Ya, niki mergo saking senenge karo pangkat. Dadi akhire rusak donyane, rusak akhe. Saking menika monggo awake dhewe bareng-bareng le ngaji selasan iki hasile ginata lelakone awake dhewe. Muga-muga kula sampeyan kabeh wong ahli selasan iso ninggal 10 perkara sing rusakake dhateng kula sampeyan kabeh. Allahumma kanthi pitulungane Gusti. Es niki mawon sok Selasa ganti meneh. Ayo ta ya. Kosidik anggere saya diparingi panjang umur, saya diparingi sehat ade teko telaten bareng-bareng le ngaji niate kanggo gayuh ridane Gusti Allah. Tak rasa-rasake wong yo nek kaya kula niku yang wis tuwa. Aku wis bola-bali matur, bapak niku sedo yuswa 70 gangsal. Niku tak itang-itung nek kula niki karo Gusti Allah dikersake umure engko padha karo bapak, kula niki menggarek ngenteni esok sore. Nggih. Nek biung kula niku sedo ngantos dumugi 80 kalih. Ha nek kula niki mangke kok karo kersane Gusti Allah umure nang donya iki dipadhake kalih biung kula ya insyaallah ijeh bangsa 7 tahun meneh aku. Ya, jadi
niki kedah dipun pikir. Awit kula panjenengan iki ora bakal saya suwe saya enom no mboten bakal. Saya suwe saya mongko nang dilurunge wong nek saya tuwa ya bakale leres mboten. Ah muga-muga kula panjenengan mengko sak pungkasane dikersake karo Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina hadza ya Allah min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa taj'alna wa iyyahum min al-bid'ati wad-dhair innaka 'ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al haya'i minhum amwat wa sallallahu 'ala nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Wassalamu 'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.